Wis. Sido mancing nek ndi rek? Kali. Gas Kencur. Duh. Kan gombane arek. Gorong mau. Ya oh, gelas wis tandani kono. Ya wis. Boleh. Sampai lu ning. Ayo ning. Nah, cara iki umpan kok simen. Karo nek dia arek emang. Yang lepas kayak iya dah. Ndak suruh ini lah mancing. Sini lah harus lapak kere. Ya umpannya opo? Duh. Nah, caranya cara petani. Cantik. Umpane. Rasa dibongal itu. Imbo. Ini. Ayo. Ayo mancingnya. Wes, umpane. Ayo. Bosik. Goblok mari kure. Ya pon kure kok nyemplung rek. Bisa nang bagus lho. Sakit. Coba ora mancing ah. Aku tadi. Iya. Duh. Mulai wis kakek mancing ini iki. Boleh arek iki. Ayo wis. Kok suruh. Wis. Kok suruh.